Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Mu'alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbi ghafurur rahim. Inna rabbi sak temene utawi pangeran ingsun iku ghafurun, zat sing aweh pangapura. Ghafurun paring pangapura lilahmin keduwe apa lahmin keduwe sejo aladzi hamamtu kang nejo sapa ingsun bihi kelawan lahmin. Rahimun tur maha asih liman keduwe wong taba kang gelem tobat sapa man. Wa hadza utawi iki iku ma barang ngalaihi kang iku tetep keduwe ma aksarul mufassirina utawi paling oka-okae ahli tafsir. Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum sebagiane ahli tafsir min ismil isyarati sangking isim isyarah ilahuna maring kene min kalami imra'atil azizi sangking ucapane bojo wadone si Aziz. Saka kene pengendikan utawa bojo wadone Aziz. Bojo wadone Aziz niku Zulaikha. Zulaikha. Gusti Allah pangeran ingsun nenggon iki. Pangeran ingsun iku zat sing akeh pangapurane utawa zat sing maha aweh pangapura. Nek diteruske ayat ndure wingi rak ngendikane Yusuf, aku ngene iki ora kok wutuh ngewangi nafsuku ora, melindungi nafsuku ya ora. Wong nafsu ki anane mingejak ning nggon keelekan, innan nafsa la amaratum bisu, kejaba barang sing Gusti Allah utawa sing pangeranku melasi ya. Ilama ma isim isyarah ilama rahima rabbi.
tekan kono kuwi ilama rahima rabbi kejaba barang sing pangeranku aweh kawelasan aweh welas asih. Lah menurut pengendikan ahli utawa sebagian ahli tafsir, pengendikan sing neng kono bentuke isim isyarah niku rak mlayune nang gone Dewi Zulaikha. Mlayune nang gone Dewi Zulaikha sing secara emosional manusiawi nuruti nafsune ngoyak Yusuf niku rak padha karo nuruti nafsune jenenge. Nek sejarah sing terjadi niku Zulaikha ngoyak Yusuf utawa kaya bahasane demben ngetek Yusuf ngono kae demben kae. Kuwi rak ceritane nuruti nafsu. Kuwi jaman semono nek saiki wae kebak wong wedok do ngetek-ngetek kok banget saiki. Wah. Wah nek saiki serasa dirembuk. Terus tenan nek wong wedok-wedok do ngetek-ngetek ngono sak nggon-nggon. Lah ya anu kok yo ngono kuwi iki. Keseimbangane urip. Keseimbangane urip men donya iki dadi gayeng kok yo. Nek jaman biyen kan ora maksude ya langka banget lah. Wong wedok kok ngetek kan langka banget nek jaman-jaman sing kaya jenengan sak pemburine niku mesti istilah saiki nek wong wedok biyen iki jaim ngono lho. Dadi do jaga image. Jangankan kok ngetek, mbok senengo kae biyen iki kur kon dolan ning gone yange sing lanang ora gelem tenan nek biyen. Jaime dhuwur biyen lho kuwi. Ya nek saiki wis geser. Wah, saiki ngampiri. Mahmora-moro kae malah. Ya wis kahanane karo jamane wis beda kuwi. Ya wis jaman moderne wis kaya ngene, jumlahe wong wedok luwih akeh. Mbok menawa wis kudu kejadian seperti itu wong nek ra ngono kuwi ya duwe ngrasa ra komanan mbok menawa lho. Iya sebagian wong wedok sing ngono kuwi. Ning ya ana sebagian wong lanang sing ngetek sprene padahal wedok akeh ngono ora ana sing gelem ngono ya ana ya wae ngono iki ya dadi repot ya. Seneng ro iki ra gelem, seneng ro iki ra gelem, seneng ro iki ra gelem ngono iki ya ana. Nek kuwi saking gebangetene sing lanang ketoke nek kuwi iki. Kok ngantek iki ra gelem ya. Lah nek niki sejarah niki tak tetep ada satu tendensi bahwa Zulaikha niku nuruti nafsu. Ning diwelasi karo Gusti Allah, wujude le diwelasi niku le nuruti nafsu digawe ora keturutan malah kepara digawe slamet kabeh. Zulaikhane ya slamet, Nabi Yusufe ya slamet walaupun dengan drama seperti ini. Nek drama manusiawine seperti niki ngantek Zulaikha ngoyak saka mburi ngeret saka mburi klambine suwek. Ini rak drama sing disetting karo Gusti Allah sing endinge dua-duanya slamet. Walaupun ana tembung pancen sing jenenge nafsu niku tansah ngejak nang nggon sing elek-elek. Kecuali sesuatu sing Gusti Allah melasi
gandeng oleh welase Gusti Allah ya dadi slamet ngantek diteruske salah sing sekecil apapun dosa sing bentuke kaya ngapa Gusti Allah niku zat sing aweh pangapura. Gusti Allah niku zat sing aweh pangapura tur Gusti Allah ki zat sing maha welas asih. Langgo sapa niki sing nek Gusti Allah ngiming-iming bahwa Gusti Allah niku ki zat sing aweh pangapura niku dienggo sapa? Mantaba kanggo wong sing do gelem tobat. Kanggo wong-wong sing do gelem tobat, wong menungsa ki ya ora sempurna tenan kok. Nek nggon dosa ki wis dadi sandangan urip kok. Makane tobat ki dadi wajib. Sebabe sandangane menungsa ki elek karo salah. Mbok sak apik-apike wong tetep elek, tetep salah. Iki anggere jenengan ki gelem tobat, sak elek-eleke wong dosa sak gedhe-gedhene maksiat kaya ngapa, tapi nek gelem tobat tetep Gusti Allah niku Ghafurun. Zat sing akeh ngapurane tur Rahimun. Zat sing akeh welase. Niki tetep pelaku kok ya dadi urip niku malah justru selalu mikirke awake dhewe le kebak dosa terus njedulke satu rumus-rumus tobat sing jitu sing sekirane iso nembus pangapurane Gusti Allah niku rasa dadak maca dosane wong, rasa dadak ngomongke eleke wong sing dengan maca lan ngomongke eleke wong niku tinemune malah mengko terus sengit karo wong. Wis rugi, sak rugi-rugine kok ya mbok wis maca dosane dhewe, maca eleke dhewe mah karuan. Lah ya sakniki malah ketungkul do maca eleke wong, maca dosane wong. Sing elek lan dosa niku kita juga ora patek ngerti, wis diapura apa urung ora ngerti. Kaya dosane sing mburi kae tak waca misalkan kae dosane sing mburi kidul kae mburi kono mburi misalkan tak waca wah kae yakin di dosa iki kira wacaku iki wacaku lho tapi kenyataane dosane dhek iki diapura apa urung aku ora ngerti ngeten. Ora ngerti jebul dosa sing tak waca kuwi karo Gusti Allah wis diapura sebabe dheke wis tobat. Ning mungguhku krana aku ora cocok, pendak dina tak sebut-sebut, pendak dina tak omongke, nang kono-kono tak kandak-kandakke iki kan rugi total lah. Gara-gara ngomongke dosane wong sing ternyata dosane ku wis diapura sebab karo wong iki wis tobat. Tapi mungguhku kaya-kaya dhek isih duwe. Lah iki saya wis le ngomongke iki cetha dosane gedhe, gek sing domongke matirine adalah dosane dhek, gek dosane dhek wis diapura ning isih tak omongke iki berarti aku mitnah. Wong kono wis ra dosa kok isih tak arani dosa. Iki wis kepleset ning nggon fitnah rada gejeron. Wah niki gedlarung-dlarung. Ngene aja sok seneng ngeten niku engko ndak ming marai ora seneng, marai sengit, tur kita dhewe sing selalu dosa dan dosa ora krasa. Numpuk-numpuk catetane ngatit. Nah iki kabeh do krasa, mula do mikir iki. Nyatane do meneng wae kok. Nek dituduh elek iki ra gelem alasane ngantuk aku padahal asline mikir iki. Njak oke wong ki ngono iki nek dituduh elek iki gemang sih. Sering kali lho awake dhewe niku ngomongke eleke wong, kemudian sengit ngomongke dosane wong, kemudian sengit ngomongke maksiate wong, kemudian sengit
Gek dosane wong maksiate wong ki diapura apa urung kuwi awake dhewe iki ora ngerti ngopo dadak ngomongke. Iki sing iki perlu ditanggulangi tenan. Carane pripun wis cuwek. Rasa gubris kahanane wong iki nek ben urip jane. Ning yo wangil sih grenang-greneng. Wong poso-poso bar salat subuh. Tekan jam 6 rong tekan ngomah jebul mandek ning tan masjid. Cekelan pager bumi wong telu ae glenak-gleni. Wah, lah. Yes. Pager bumi wae aku. Nek aku muni lapangan poli ndak nyindir. Glenak-gleni wangun kae wong telu. Ngantek diruri wong liwat ki ra semaur kok. Saking asike. Ya Allah ya Allah marai ngopo. Ning ya wong sing ngono kuwi iki ora dirasakne, ngono kuwi iki ora ditafakuri, ora dipikir-pikir ngono ya kaya-kaya biasa-biasa saja. Padahal justru sing kita sering kepleset dosa gede sing bimakna mitnah. Fitnah ini namanya fitnah, ngono kuwi. Wis setiap hari sering kita lakukan. Ya kuwi ngomong keleke wong sing wong kuwi iki sakjane duwe elek kuwi apa ora. Sing elek kuwi mbuh isih ana apa ora ae. Duwe elek kuwi apa ora utawa isih ana apa ora. Misalkan iki gampangane aku ki ngomongke eleke sing mburi wetan ora mburi kidul. Ati mburi wetan kae. Misalkan aku ngomongke ning kene. Iki jan wah kae iki saiki wae ketoke mempengaji. Iki misalkan ora tenan. Saiki wae kae ketoke mempengaji. Ning jan aku ki ngerti dhewe. Gek isih rada nom kae iki sabane tetep ning Parangkusuma kae iki. Lah wis ngono kuwi. Ki bayangno leh kula omong niku. Aku ki ngerti dhewe gek rada nom biyen sabane Parangkusuma. Lah mongko cetha wis tak perjelas gek rada nom biyen. Iki kan selisihnya sudah lama sekali saiki tua-tua sih. Sing tak omongke gek isih rada nom biyen. Kamangka saiki jelas piyantune we mempengaji. Iki mengupamane lho jenengan rasah takon. Sapa iku rasah takon? Aku mengkur kira-kira kok sapa iku mbuh. Nah ini kan otomatis saya ngomong muni aku ki ngerti dhewe gek isih nom biyen sabane Parangkusuma. Iki nek kono saiki cetha wujude wis seneng ngaji, bahkan mbok menawa di luar sini wis nglakoni keapian liyane, dosa sing biyen ning Parangkusuma itu kan wis dilebur gampangane. Karena wis dijoli nganggo keapian sing pirang-pirang. Iki wong jaman nom saiki wis mempengaji dilalahi yo ning jaba kono jebul ya lomo ya sedekah. Nek karo tangga kuwi apian entengan lho iki ora iso nutup. Iso ngresiki dosa-dosa sing biyen-biyen. Wong semono kok kula isih ngomongke gek nom biyen aku ngerti dhewe kae iki sapa Parangkusuma. Lah ini kan saya mbeber elek sing elek kuwi wis ora ana. Mbeber elek sing elek kuwi wis diapura. Betapa besar dosa saya wong mitnah kok. Ngono aja ngawur kok ya nek omong ki aja ngawur ora ngerti. Maksude ora ngerti kahanane sing saiki kok sing manggawa-gawa mung biyen bae. Lah wong biyen karo saiki iki wis rubah sih. Saiki wis setil ngalor ngidul wis pecisan bagus kae jenenge pajake.
Lambieh. Wis pecisan bagus wangun lah. Kadang sorbanan kudu wae. Biyen saiki kok yo. Wah nek niku kula radong. Nah, makane sisi lain juga mbok separah apapun walaupun Kanjeng Nabi tau ngendika ngeten iki istilahnya zambun la yufaru, zambun yufaru, zambun la yujaza utawa zambun yujaza bihi ngono kae. Itu istilahnya zambun dosa itu terbagi menjadi 3. Nomor 1 dosa sing ora iso diapura, nomor 2 dosa sing diapura, nomor 3 dosa sing engko iso ditangguhke, iso diwaleske tentang masalah dosa itu. Walaupun Allah lewat Kanjeng Nabi mendefinisikan dosa itu dadi 3 ngono kuwi. Nomor 1 dosa sing ora iso diapura. Napa to? Zambun layuk faru wahya asirku bila. Iki dosa sing ora iso diapura yaitu ora ana liya kejaba nyekuthokake marang Gusti Allah. Itu pun praktek dosa kuwi le dihukumi ora diapura niku nek jenengan ki sak suwene urip ning alam donya nyekuthokke Allah terus tekan mati isih nyekuthokke Gusti Allah. Lah iki dosane ora diapura. Ning nek jenengan ki nyekuthokke Allah urung mati leren mandeg sekale nyekuthokke Allah bar kuwi terus dandani keyakinane dandani akidahe sing maune mensekutukan Allah saiki nauhidke Allah urung sida mati wis nauhidke Allah biyen le tau nyekuthokke Allah wis dihapus lho saking dene to niki ya wis gampangane ngeten jenengan niku ki nyekuthokke Allah nganggo ngrungkepi agama liya dadi jenengan urip ki melu agama liya. Wah, karena agama liya tetap mungguhe Allah nyekuthokke Allah. Wong nyebute dudu Allah kok. Gusti Allah dudu Gusti Allah kok. Ning duwe Gusti Allah liya. Lah iki engko nek ngantek tekan mati rak resiko gedhe kaya ngono. Ning dilalae jenengan niku wingi-wingi nyekuthokke Allah wujude nganggo menu agama liya, urung sida mati leren terus akhirnya jenengan nek bahasa saiki jenenge mu'alaf. Terus ninggalke agama sing dihukumi nyekuthokke Allah niku melu agama sing nauhidke Allah mlebu Islam disahadat bar disahadat sithik mbaka sithik nglakoni syariate Islam ngantek tekan mati melu syariate Islam sing tau sirik niki dosa sing wingi-wingi tau sirik niku wis dihapus kok piye arepa lafat dasar dosa sirik ki ora diapura ning nek mengke prakteke ana pembinahan tetep diapura. Lah ya sip to kuwi wis. Makane jenengan sing ora paham karo dosa niku aja seneng elek-elek wong apa meneh wong ki dosane ora sirik, lebih mudah diapura. Lah kok le ngalak-alak tenanan, le ngonake tenanan, le nyengiti tenanan, manfaate apa malah ming madharat jika ngeten niku ki. Iya karang sing model ngeten niku ki jiwane kerdil, ora duwe paham ngelmu agama, terus dikemuni karo iri dengki. Wis iki angel banget iki engko didandani angel banget. Kerdil tanpa ilmu tur dikanteni iri dengki wis karo sing diireni iki le sengit ra kaya-kaya nandi-nandi gaweane ngelek-elek karena iri kok ya dipiye-piye wis ra iso diliyak-liya mbok diterangno kae mesti aku ya ora ngono angel sing ngono wong-wongane iki tenangel wong-wongane kok ngono kuwi angel wes piye
Sok mesake aku jeng ngono kuwi. Lah terus ora tau tentrem tanpa sebab wong kok ngono kuwi. Wong kok ngono iki uripe ora tau tentrem tanpa sebab. Sebabe weruh liyane mangkel, weruh liyane sengit. Ngono kuwi terus nanti jenggunak-jenggunuk kae jegah gitu. Asal mesake. Mula ya biasane akhirnya terus tuwik kempot nyengungus kae lah ya piye lah ya barang seming. Ora ngaji kene. Ora nek niki jelas ora ngaji kok ya. Wis cetha ora ngaji kok ya nek iki. Sing model ngene iki ora ngaji. Ya ngaji ning mbuh endi. Ngaji ning mbuh endi. Lah wong nek sing ngaji ning kene iki wonge mrusuh-mrusuh giluk-giluk ora ana sing kempot nyengungus kae ora kok. Malah mrusuh giluk-giluk poso we panggah kok piye. Mah meragukan poso tenan ora ya kuwi ya. Wong poso malah merusuh. Loh, nek jenengan paham dosa itu kan seperti itu. Dosa sing nomor loro Kanjeng Nabi ngendika niku dosa sing diapura. Lah dosa sing diapura niku dosa napa? Dosa sing bentuke amal-amal sing ana hubungan antarane jenengan karo Gusti Allah. Niku mungkin dosa sing mudah diapura. Amalia sing ana hubungan antarane jenengan karo Allah. Kaya dene maca Quran kleru niku ya dosa ning mudah diapura. Gegampang salate rada ndleya. Salat antarane jenengan karo Gusti Allah niki juga engko angger gelem tobat niki mlaku niku. Kadang kala nek ora ngaten niki poso. Posone ya ming ramangan ra ngombe. Iki esuk tekan sore liyane rung iso poso, tetep iki kok cacat-cacat ngibadah sing antarane jenengan karo Allah tetep mudah diapura kok ya. Malah kepara posone sok bolong-bolong. Ya arepa kebaokane ora sempurna ngono lho nek awake dhewe iki. Le poso terus ning ming ramangan ra ngombe, nek kaya ibu-ibu iki ming ramangan ra ngombe. Ning nek nggon dlewer lambene sok-sok kok ya. Weh lah ya ngono kuwi iki wis dadi sandangan sih. Wis dadi sandangane wong gawan to ngono kuwi iki. Nek kaya sing lanang ya ora mangan ra ngombe ning ora esuk rawana sore matane jelalatan. Sehingga poso niki adoh saka sempurna. Tapi dengan niat krana Allah ora masalah, kekurangane dimaklumi, kekurangane diapura karo Gusti Allah. Di ora usah dadak wedi-wedi piye-piye lah ana sing ora tau gelem poso. Kuat poso ning ra poso karena kena pengaruh keterangan. Aku ora poso, lah ngopo ora kuat? Kuat nang nggon poso kuat, ning bangane ra oleh apa-apa. Lho. Maksude bangane ra oleh apa-apa iki piye, Dik? Lah wong poso ra mangan ra ngombe nek ya mripate isih ngetke kono ngetke isih sok nyacat sok ngrasani kan ming ra oleh apa-apa. Dia niku keneng pengaruh keterangan ustad, keneng pengaruh keterangan kiai sing nerangke jan niki mutungke wong do tandang. Dadi dhek niku kena keterangan lemuni poso nek kur mripate isih ngetke kono ngetke kene, poso nek kur isih nyacat kono nyacat kene ngrasani kono ngrasani kene kuwi ra oleh apa-apa. Dhek ngrasa waduh ana ya ngeles sedina ae. Ming ra oleh apa-apa, mbok ya wis rasah poso. Nek kon ra ngetke ya ora iso, nek kon ra omong ya ora iso ya aku muni ngono kuwi. Mula aku ora poso. Omong ngono iki karo udut kelus lho ya enak banget to, Mbak. Naik pol. Kuwi lale udut karo ning sor kretek wangun kae. Iki
pisan kiyaine le nerangke kurang wicaksana. Juga salah. Keterangan seperti itu salah. Ping pindhone dheke dhewe le mencerna penjelasan juga kurang ngombo. Padahal nek nggon Tambihul Ghafilin kae sing skedul hadise itu kamin soimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atsi. Pirang-pirang wong sing poso ning saka posone ora oleh apa-apa kejaba mung oleh ngeleh karo ngelak. Niku maknane jenengan iki poso ning le poso ora krana Gusti Allah. Mbok le poso seapik apapun nek ora krana Allah, niki mengke ya Allah wegah ganjar to wong ora dikranani kok. Logis nek niki masuk akal. Nek njaluk ganjaran roh Allah sesuk nyuwun ganjaran poso Gusti Allah. Lah kowe mbiyen iki le poso krana sapa? Wong mung krana mbok rondo tok. Misalkan lho iki misalkan ayo kono njaluk rondone kono ora njaluk aku ngono kuwi wong kowe ora krana aku padahal poso apik banget iki wong nek awan kowe ora tau ngetke ngendi-endi pul esuk tekan sore turu gigi wong iki lah ingin dileleh kaya kita kaya panjenengan poso nek poso iki jan ming ra mangan ra ngombe mripat yo ngetke ngendi-endi nyacat tenting ngrasani ra mandeg. Ning posone niku kelingan iki Ramadan, kudu poso wong Allah ki majibke poso. Aku nek ngantek ra poso wedi ku ndak seneni Allah. Mula aku tetep poso, ora ketan aku poso, ming ra mangan ra ngombe ben wong aku wedi ro Allah. Lah iki dadi arep poso ora delek kae aman iki. Aman mbok sesuk nyadong kae tetep dikeki kok ya. Karena kronone pas. Iki ning Tambihul Ghafilin lho, ora rekayasa kula lho. Mula sing dimaksud ora oleh apa-apa, ming oleh ngeleh karo ngelaki salah krana, salah tujuan. Sing donge tujuane niku krana Allah, dheke ora krana Allah, ana kalane krana yange, ana kalane krana ra penak ro maratuwane, ana kalane ora tega karo anak-anake, barang ngono niku. Iki mulane nek penekanane ning hadis ikhtisaban man soma ramadhana imanan wa ikhtisaban. Iman ki sadar nek poso niku sing ndhawuhi Allah. Ikhtisaban ki ikhlas krana Gusti Allah. Sadar nek poso ki sing ngakon Allah, mula leh ku poso krana Gusti Allah. Arep pangko leh ku poso elek ya ben. Ning rak kranane dadi ngono lho. Ning Tambihul Ghafilin. Dadi kaya jenengan barang ki aman. Arep poso kae terus ning rasani kuwi yo aja. Aman. Sing mburi kae kono wis. Jelalatana kono matane kuwi sing mburi iki. Ora apa-apa angger atine krana Allah wong ya kaya mburi nek kon merem angel. Kecuali ning omah ming weruh mbok wedok kae trimo merem jae. Lah wong wis anu to wis rada nyebai to wong. Sangarepmu sange. Iki jan ilmu sing perlu kita sampaikan tenan masalahe kadang kala wong niku nek nerangke ming sebatas siki, sebatas tafsir akal sing ora didominasi nganggo rujukan. Rujukan kitab iki ora akhirnya bingungke wong. Genah iki lho mingkare praktek jenengan. Wis iki wae ngantuk aku. Terus sesuk semoga-moga do dirindani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Gusti Allah, tansah saged istiqomah le DP le ikhlas marang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.